dalan. Wes berduaan saja ya, Gre. Waduh, wes mulai Gre. Kene Gre. Gre. Oh Gre. Nang dalan. Yo mesti. Gre, rene Gre. Enggak usah dijak nang dalan Gre? Mindul. Dul, Indul kalau jaan dul. Wih, nyandi ke. Bablas kayak ngetan kayak mestian senengane. Nyandi. Hei, Gre nyandi. Gre. Oh, Gre, kalau anu kene. Wis melayu. Bablas bocahe. Nek motor gek minggir. Mindul. Dul. Hah? Dul. Dul Mindul. Mindul. Ada apa, Dul? Dul. Wih, malah nang kono ae. Dul Mindul, ayo munggah. Ayo. Iya balik ya. Duh, wih yo. Heeh, lho kan. Yo, iki sing anu ka lho, Mbak. Sing tau anu keceger kan ka lho ya. Wih yo. Moci, dikolek bidala lagi. Heeh lho. Kene iki lho masalah. Mata anune. Ci Moci. Namanya Moci juga. Endi? Sitoke mau endi? Mindul. Wis ora enak. Ci Moci. Oh, lah iki. Gre. Wah. Wah, iki pas geger kok. Geger iki kok. Cari apa, Ci? Ci? Mau ireng. Kuwi ta, Mbak? Kuwi? Iki apa, Duk? Maksudnya sampean? Ndi sitoke kae, Gre? Ayo. Sing ndi, Mbak? Oh, saja. Iki pemburu. Ayo. Wow. Telu. Gre? Wah, melayu. Melayu. Wow, diubah. Sing sitok diusir, kuwi punyaku kok didekati orang lain ngono ya. Tapi Mintu lemah.